aja kaya ngono balomu. Ngerti yo. Wektu dina iki Nalendra Wirata Prabu Durgandana ya Prabu Matswamati dilegandak diajak ragane dening Nalendra Tridarta Prabu Susanto. Kuwi dudu urusanku, dudu kewajibanku. Sing wajib nyelametake Prabu Durgandana dudu Balawa. Ning wadya saka Wirata ning wadya Wirata ora ono sing padha wani. Kabeh padha kalah wis ben. Aja kaya ngono Balawa. Kowe karo aku iki nyuk. Kowe urip lan diuripi dening kabeh para warga ing Wirata luwih-luwih sang Prabu Durgandana. Nek ana apa-apa lah kok kowe ora gelem cawe-cawe tegas wis mati rasamu. Moh aku dadi kakangmu Balawa.
Raden Balawa dan tamani kuku Pancala Bladrayu Sira Margalayu.
kayang-kayang katiup angin.
Yeah.
sinto ngarepke aja nganti mengko jam 4 tegese jam 4 awake dhewe kudu wis medhun saka pagelaran mengko ndak ketabrak adzan subuh ya nek biyen tekan biar nek saiki wis ora wangun tekan biar mergo awake dhewe kudu kejaba ngormati bakal nindakake sembahyang subuh lan kanca pengrawit ya ini ya tuh ya minangkabi dawuh sapa para kadang-kadang panitia yang nalika semono ka para rawuh ning ngayu Jakarta ya sapa wae pepundhekku penjane Pak Slamet ya Bapak Lurah Udan ini kan uga kadang kuwan nom Rai Mas Gus Aan ya kemarang uga rawuh ya uga penjane Pak Dukuh ya kemarang rawuh apaan dhewe bengi iki katimbangan sowan rene donge mau bengi to iya ning gandeng awake dhewe mau bengi wis ana kesaguhan ning dukun kuntilan iya sing abot padha wis di iklanke ning YouTube nyatane mau bengi ya streaming lewat HP mulo awake dhewe ra iso suwala kepaksa dina iki awake dhewe bisa sowan ya nabjian bapak EDW ya orang yang bapak EDW ini waranggono jangan suaranya ya bisa bangga ini ya tak bangso ini mengu pomo aku ganti dalang anakku itu jangan ya rapopo ya ini ganteng anakku itu ya agak gerok tangannya ganti ya gerok tangannya apa-apa ditapani tadi ya ini paten mergo jiwa seni ya paten kaya kuwi ya anak ini ora leren ini mau nyatane buri kuwi dalang kabeh wah ono dadi pokok aku kok dilalah kok medhun mergo kahanan weh gantine luwih apik-apik luwih lucu weh serem sungguhnya coba iya matur nuwun muka-muka tekan pari porno orang-orang yang sangi jiopo pungkasannya pun sudah yuwar gomudal keparang ngawon tenaken sujud syukur konjuk potong ngarso dalem Gusti Allah Ta'ala kejawi gerbek agung mbah rakai pikat ugi merti sumber tok sumber mudah acara warna-warna wiwit saka kirap agung terus pengaosan terus pentas seni begitu wayangan monggo aku kabar telung sasi meneh adi kulanang sapa Mas utawa Gus Aan bakal darbi utawa kagungan gawe apa tuh supitan sing disebutke sapa Gus Aan itu putrane Gus Aan ya ngiras pantes karo metet gombak wo metet gombak motong gombak iya ya iki wujud rasa syukur awit wong nek bersyukur wae tenan kok bakal melimpah ruah ora bakal longkat ning bakal kebak ora bakal luber ning bakal mlumpuk mapan neng halaman pemandian paranggono nopo wae iki paranggono noji loro patmo lima seloro wis rakmat suarane ya sing siji pamit neng iki apa lima neng kowe ambok dibanting dinapake wis manuk bae tegese jalu opo wae wis pangka-pangka. Kanca pengrawit dumadi saka Kadang Bayu. Kak
mergo ning kene iki nek aku ora ono pangarsa karo penderek kuwi ora ono. Upamane saiki dalan. Dalan tanpa pengrawit, tanpa armah yang kepiye? Mula ayo. Daya dinayan bareng maju. Maju, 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 maju. Wah, matur nuwun ngaji ditukani kepundhenmu Pak Bambang sing pareng wah mengestoni ya matur nuwun jajan ngerti mung tak gawake blangkon sing apik Pak Bambang esuk kita swadhe meneh ya waduh matur nuwun heeh ya yo iki awake dhewe repet heeh arep ngaturke apa coba tak sing alusik oleh ngajar Oh, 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 oh
siji sing gedher, loro sing gampang. Wah. Gampange jos. Nyengkok. Nyengkok awon. Iya, kencang wis. Matur nuwun. Kaya kala mangsa dioplos ngono kuwi ta. Iya. Iki matur nuwun. Ah. Saiki genti kowe kang gareng aku wis nyuwun ular kambang. Yah, saiki aku sing njaluk. Ya. Ana mamun mboten mau apa? Langgam dadi ati. Langgam dadi ati. Sapa sing kepareng ngaturake? Sing kowe coba tak nyuwun kakung bener. Sapa? Bisma. Wah, iki wis ora film kowe iki. Ya ngajane urut urut dipit saka Anas dipit saka Anas nanti babas pengulon pamintaku coba nasanya nas tepik nas ya supaya kekarane ini coba nih ya coba kaya ngopo ayo suara mas po kaya ngopo sopo ngerti penunggu kekarane ayo leh Yeah.
dua coba. Coba tangkan nopi. Coba. Bergerak, Pak. Wah, canggih. Nek arep mari grok iki mangan gaji. Oh!
tak atune sing rada sigak apa bajing loncat. Bajing loncat. Oktan joget no. Oktan joget. Ora kok oktan bajinge yo ora. Cah ayu-ayu. Ayo nang ngadeg mah. Karo Mbak Endah ditulungi Mbak Endah kok Mbak Endah wis pikun yo ana temane. Kamera kayak kamera ada dol ya. Ayo nak di bawah ni sih bawa sopor dino entah ya. Okta sopor bawa pasti kita mana isop pun yang pada entah way. Ayo nak cuma tak bila malah mencolok lugu way entah yang apa kok. Sopo-sopo kan gue itu.